Hmm. Aktivitas malam hari, cuci piring. Ya karo ngobrol. Kata-kata hari ini yang baru. Cuci piring. Buat dok. Kata-kata hari ini cuci piring tengah malam buat badok. Besok pagi gas. Kakek mangkok campur gelas. Kelas itu kelata. Kata-kata hari ini yang lain. Kata-kata hari ini cuci gelas buat ngokop Kurawa. Asik gak tuh? Kalem lek ngusir kalem. Kalem. Kata cuk gelas itu. Kacuk dulu. Kelasnya seambruk. Wis angka 3. Wis angka 3. Wis. Ora. Majurono. Majurono. Terlalu tepi rada-rada. Jadi iki dihubungke.
ora pemandangan liya-liya. Ora. Pemandangannya kan jelas itu. Nggo-nggo, ora apa-apa. Ora pemandangan. Ngene ora lek noto. Noto gelas-gelas. Jadi keren iki ya. Ya, kan ora pemandangan lain-lain. Iya lah. Ya ramang aku ke arah sana kan mburi. Saka kono kan ketok pawon. Sing penting iki aku ketok anu lho, Dri. Nek konten aku. Nah, sing penting aku ketok nanti aku mlakune ketok ngono. Iya ra? Heeh. Iya ra? Iya. Nah, iki sarung kuwi enak itu kono. Heeh. Enak itu. Kok kene ketok dhewe. Nah, ketok ta? Ketok. Nah, iya. Kelas semua sih. Heeh. Kakek gelas. Coba. Kita, nek sampeyan kita pawon iki. Ketok. Ana sing kawin iki. Kelpo ora kowe. Diatur duduh iki kene omah. Kelas apa jenenge iki? Nek ngene iki. Ndere? Kelas apa? Kawin. Bener kelas kawin. Iki kan ngene iki. Tak ora iki. Tak ora iki. Cedasik ndere. Ini carane nyuci piring iki ngene iki. Ketok. Piring iki. Iki piring. Mangkok. Iki mangkok. Ha. Mangkok. Piring. Iki apa iki? Piring. Piring. Mangkok. Apa? Mangkok. Oh. Iki Piring. plastik. Oh. Iki Piring. apa? Mangkok. Mangkok apa? Beling. Iya. Sendok. Enggak, bener. Iya. Mangkok. Mangkok apa? Beling. Gawe wadah. Sego. Oh, Cekek. oh, cekekan. Iya apa? Mangkok. Mangkok gawe Cekekan. wadah apa? Cekekan. Ya salah. Apa? Untalan. Iki apa? Iki apa jenengane? Mangkok. Gawe wadah apa? Hah? Padokane. Iya apa? Mangkok. Gawe apa? NAPO Apa? Gena. Nek ngene iki apa? Wah, ngene. Napuki. Ngono kuwi.
Oh. Oke, terima kasih Hendrik. Oke, terima kasih, sekian di sini. Oke, yang belum subscribe, Ya, yang belum subscribe dulu. Yuk, like, comment, like, comment, and share. share. Nah, Yuk, oke, oke, terima kasih. Assalamualaikum. sampai ketemu lagi. Sampai ketemu lagi besok. Dadah dulu, dadah, dadah. Dadah. Oke.